Piye to artis kondang kok ditapuki iki lho? Kita tepuki. Iya anu men sak senti karo aku. Sentimen. Lah kono Manuharae mbok siarne aku metu mbok tapuki. Ndak Adik, kalau Manuhara kan aku sering ketemu. Kalau kamu kan jarang. Lah sing kebangetan ki yo panitia to Mas. Lah kok iso? Wis ngerti nek acara iki anu tasyakuran relawan silaturahmi iya sepanduk ning ngarep gede enek wayang kulit Ki Sekak Kuncoro sekak sopo To kok sekak kok? sekak Catur. lah iya Ki Catur lah sekak to. oh iya